Jalaran. Dadi nderek gladen lumantar wonten ing kalodhangan wekdal saat menika. Kanthi setunggal tarian kreasi lumantar Turangga Surajaya.
nonton jalan kepang jolali sholat sembahyang lowok kang rambutan orang bodok rebutan nonton jalan kepang jolali sholat sembahyang Iya. Wes wayahe
esuk jagone kluro rame suarane apate ketroyo aduh senenge satulur tani bebarengan padha nandur pari rengenge nyunar kulon parane manuk ngoceh ana wit-witan batik jamruit seneng atine katon asri dunya sakesene Joko Purworejo bangunan iki seono yen pengen perso monggo ditane Purworejo ora guru kasatro pengen Papura Papura
wulangit yang demati pamantolo masjid loano masjid santrene bagelen Bagelen kauman iku kabeh masjid kuno masjid kuno alate para pemimpin agama dadi sejarah ana ing Purworejo Purworejo aduke sing paling gedhe sadonya sadonya asale saka dusun Pandhawa tinggalane Raden Cakranegara Bupati Kaping siji ning Purworejo Urip Sunan Kalijaga Kalijaga Purworejo iki bangunane isih ana yen pengen kerja monggo tindak ning Purworejo para guru kasatro kuwi iki pampuro yang jan kasih yang kiri suman opo sawong galeng pangeran jaya kusuma awu-awu langit yang demati manggolo masjid loano masjid santrene bagelen kuno para pemimpin agama dadi sejarah ana ing Purworejo baduke sing paling gedhe sadonya sing asale saka dusun Pandhawa tinggalane Raden Cakranegara Bupati Kaping siji ning Purworejo
sing abang lambene wong sing ira hidup lan alise sing nyawang sing ngakwang mripate yor kepenjot kepranan atine ijo kebayake wong kembange putih kembang melati wong yen loro katakanane ala siji pancen dadi ati kene seneng senajan trimo nyawang wis kepacut paparo jotamunge yen tresno ora mung ngalamisan solake lulusan batine